Goceki Mas. Arek gocekan tangan entro-entro dadak gocekan cagak sih. Mbak Intang ngomong, "Mas goceki." Mas goceki Mas. Goceki. Alhamdulillah Devita. Nggih, Dalam sowan. menika saged sowan Wonten? wonten laladan Lempung Prapatan. Leres nggih. Oh nggih, Lempung Prapatan. Ten mriki niki pakaripun seni iki kathah. Nggih. Kula mangke mboten ngangge dangu, laju pun aturaken irama ingkang jumbuh kalian swasana. Ngaten nggih Bapak nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu salam kagem para tamu santawis. Nggih, sakmenika ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu kunjuk dumateng para tamu. Ingkang kinurmatan Bapak-bapak, Ibu, Masih, Mbak sedanten nggih Kang Mas. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi midhangetaken Campursari Atmaja. Keri-keri. Nyasrage. Nggih. Mbak bilih dalu menika pisuwan ingkang angka pinten Pak dugi mriki Pak? Dalem ping kalih nggih. Ping kalih. Insyaallah badhenipun ping kalih. Oh nggih. Wonten daleme Pak Sumali. Oke Mbak Beli maka badhe ngersakaken nika badhe ngundang kita sak kadang nika wah iki komplitane elok banget iki. Sing lagek viral lho Mas, lagek spiral. Pemeneh audione ARS. ARS. Cagake abang. Lightinge ya ARS. Shootinge Dita HD. Elok. HD. Nika kadang kinasih wonten ing dalem ugi santawis kala sampun WA, Mas aku nonton ya siap nggih. Mas Beni dan semuanya. Nggih. Nika iramanipun napa Pak? Mas sedaya ingkang rawuh. Gayeng napa alus mat-matan? Dangdut. Dangdut. Bayo selak keri-keri to Mas. Mas iki selak keri-keri lho Mas. Lah iya. Nggih Masku selak keri. Selak keri-keri. Heeh, nggih. Ya. Jumbuh karo swasana iki diaturke iramane sragene Pak nggih. Nggih. Nggih sragenan riyen. Awak iki yo nguri-nguri budaya Jawi. Nggih Mas. Anu, piye iki? Kanggo bawa mboten, Pak? Nggih bawa mboten, mboten sah. Mboten sah nggih. Mboten sah. Alhamdulillah aku ngirit swara. Iya. Nggih. Nggih. Celak wengi. Heeh. Nggih. Niki ingkang ngamengkugati. Yo, pertama iki sing digawe sik tak aturi nyuwun tembangipun napa? Napa Pak? Monggo, derek. Pak sinten? Pak Pak Supri. Supriyadi. Dalem. Ayang-ayang. Ayang-ayang dipun garap langgam nggih Kang Mas. Oke. Nggih. Sakderengipun ayang-ayang, Nggih. iki niki wonten tembang spesial kagem Sang Pinahargya pinanganten kekalih. Nggih, napa Mas? Raos bingah sakjroning manah aku nganti terenyuh. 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 Wis Terenyuh. tekan kene iki. Monggo Mas. Terenyuh Mas. Atmaja. Pak iki ayang-ayang kawin ngono ki. Masyaallah. Napa? Tugas santawis katur kagem bapak-bapak para sepuh ingkang tasih lelenggahan. Sing ning mburi mirsani karo pijetan, Karo ngitung duit. karo ngitungan. Neng omah iku tansah ngalamun amarga
seliramu. Seliramu Mas. Nggih. Matur Sampun, nuwun, nggih. matur nuwun, terima kasih. Saiki aku ewang ngono Oh Mas. iya. Kejebak iki sik aku Oh nancep. ngono. Lagi wong aku geret ngono sing tak geret apane? Nggih, nyuwun Dik Evita. Jumbahaken suasana dalu kalenggahan kuwi sampun dungkap wancinipun menika pun meh jam 10:30.